Assalamualaikum. Salam. Bude. Kakek Cong. Iya. Lalu. Ojo. Tuh, sampean wong ndi Cong? Lho ya wong kene ae aku, Mbak. Loh, ana perlu apa kon rene? Lho saya iki ono acara selamatan. Apa awakmu tak undang Cong? Lho yo ndak jane menawa sampean duwe turah-turahan. Turah-turahan. Loh. Mbok mari tak delok nang mburi Cong, menawa ana. Nyak iki Cong. Kebetulan ono kari siji wis ndak mulya, wetengku mules wae, rek nesing. Iya ya kesuwun. Yo Pak Suwun, ya wis awake mulai sampean ngisi-ngisi ngono wis yo. Mulai saiki aku bingung temenan iki. Yo sapa maneh sing tak sambati pendak dudu cuplas. Yo nggara yo wis koyo dulur mbek aku. Mantar muga iki areke ono iki. Wong biasa ya arek iki ucal-ucul ae koyo lowo. Mantar muga ono. Tumben lawange buka iki. Wah, iki berarti arek ono iki. Jelas iki ndak metu arek. Wong biasa ditutup lawange. Duh. Suarane opo rek? Suarane opo iku? Mosok suarane cuplas lagi ijlik ta? Mosok. Kok suarane Loh, lah iki wonge. Loh, apa arek iki rek? Turu-turuan apa piye? Oh, gaya itu udah aling iki pelane aku teko iki. Piyo, apa kelas? Kon please, Apa kon? Pak keluar kabel please, gara-gara wingi lo please, mari bahas sate please, ada parah please. Ya apa ki please? Mosok kelas? Oh, biasa wong golek mari mangan sate ku. Oh, langsung ini kelas. Oh, nggarai mangan sate sak tusuk-tusuki dipangan. Aduh, ya wis. Tak pijet ke kelas, Hah? Ini iki. Lek dudu kanca setia iki wegang ini ya. Ya wis tak pijeti tenang ae wis. Enakno awake turu wis. Apa njaluk kerik ta? Enggak, dengan kon kok pelek ke aku please. Tuh, ono paling kon please. Ah, ngene iki. Awakmu ki selalu nuduh koyo ngono iku, ha? Oh, Masa please, ada kon mesti wis. wis udah kain bantah, njaluk pijet pendak. Wis gak apa mesti terus wis. Oh. Paham aku wis. Wis tenang, wis enak wis lonjol ngene iki. Pancen kaku kabeh awakmu plas. Please, apa aku pengen lebih ketendang please. Aku mbak teman pijet ta? Gak tahu please. Bisa niki aku bakal lebih cepat please. Tolong please, ngono Ayo kene. Oh. Tangane barang. Silakan please. Komre niki aku paham please. Ono kon please. Paling kan nilai duit kan niki. Yo cok ngono rek. Yo aku ndak munafik. Memang wis jujur lah, jujur-jujuran. Iya lo apik iki jujur lah. Aku mrene iku memang Apa ono perlune pelas. perlu apa please? Yo perlune aku nyeli duit pelas. Aku lagi bingung saiki pelas. Pirang dino ndak nyekel duit pelas aku pelas. Ya please, enggak keliru tak please. Aku lo bisa nyilih nang kom please, kok malah kon nyilih nang aku.
Kali jilid piro kon wis. Apa-apa wis, tak sing lagi. Kok aku ana merlune Plas. Awakku iki apa iku loro kabeh. Koyoke kadar gulaku iki apa iku kumat maneh Plas. Iku gara-gara apa iku mbeleh wedhus karo awakmu wingi ku mangan sate iku, sate wedhus. Dadi mari mangan iku koyo aduh, nggak enak kabeh awakku. Waduh, please. Koncoku ki mrene, please. Foto penyakit ini kon, please. Kadar gulanya naik, please. Foto persis wis, mikon podo wis. Iya ta Plas. Dok ngapusi kon, dok gawe-gawe. Terus koncomu iku obatnya opo Plas? Aduh, please. Penak, please. Obatnya simpel iku, please. Lah yo simpel opo? Pokoknya kon gak jijik, please. Obatnya simpel, please. Oyomu dhewe umben wis. Opo Plas? Iya. Nggak guyon kan tak? Aku tekanan iki. Ya suwe-suwe pe wis ngambek anak goblok. Utak wis. Waduh, payah cek solusi irit batek. Oh, dok guyon temenan loh. Iki serius aku iki. Tenan iki wis oyomu dhewe umben wis. Tapi areke waras Plas. Insya Allah waras wis. Waras wis. Arek wis waras sampai saiki wis. Tak coba enak yo. Cobaan lagi kan golek botol aqua. Kon nguyu, iku bunyi ate turu diombe ngono lho. Lah sampai iku mandur temenan pas aku ndak perlu bingung golek obat Plas. Iya wis, usah bingung golek obat iku pate oyomu iku wis. Yo wis tak coba marine wis yo. Iya, golek botol ya. Yo. Tak mulai dhisik yo Plas yo. Ngono ta. Yo kate tak buktikno iku, tak praktekno iku yo. Wis, wis. Suwun aku solusine yo. Iya wis. Wis tak wis yo. Iya wis. Aku sepurane ganggu awake yo. Wis turu Apa, maneh wis ha. Apa ya wis. Tak mulai aku yo. Ya wis, please. Aduh. Iya rek. Apa please? Duit rek. Duit please. Loh, aku mau kado utang ning awake ndi duwike. Kon Yo. kok eling ae Mas. Yo mek duduk solusi oyoto rek. Ngono ta. Obateku ha. Ya wis, sak Yo. ya. Yo. Tenan kene lungguh kene. Kon ku please njaluk solusi sik nyilih duit. Dus. Ono Plas. Ono ya wis. Wis, nabale wis. Nabale wis aku nukon iki. Ya wis. Suwun aku yo. Iya wis, cepetan kene bale wis. Suwun tenan yo. Ya. Yes, Bale wis. Pun. Hati ya. Ya. Singa obatnya jelali oyo ya. Bahaya duplisiku mari duit balik. Wis mlebu gak salam, balik gak salam. Dus nan. Ya. Alhamdulillah rek, oleh silian toko cuplas, oleh utangan. Wah, tepak iki wis. Tak praktekno coba sing jare cuplas iku. Obate kejeng manis, ngombe oyone dhewe. Nanti iki enake iki ya. Oh ini kini aman dan uang. Ya jangan. Nani le, air. Legi uyuku tiba rek.
Gulane bener kencing manis iki. Fikri, arek iki payah mek turu tok penggawane. Kaya kebu. Payah arek iki. Kri. Tangi Kri. Mosok ben kepethuk turu ayo opo arek iki, ha? Dikai penggawean wis keliling gak gelem, ha? Ngene nganggur piye turu tok ae. Payah. Tangi yo. Malah mapan. Payah situ iki. Aduh. Oh iya yo. Mau sing aku nyeli duit ning cuplas. Tak tuku rokok ae wis. Aku turu ngerokok blas mulai mau. Sik, kate tuku rokok ae. Tinggal kene saiki. Yo lali rek kate tuku rokok aku mau yo. Sopo nggotai? Dajal wis kok tepak temen. Bawane malah turu ngelak ya. Aja panis wis. Teh opo iki? Rasane kok beda ngene. Apa rasa varian terbaru kita? Tapi kok ya apa? Tapi kok enak temen rasanya tapi yo. Dajal sih lah, tak entekno aja. Tak ombene. Apa wis tak opo dak ro. Enak rek. Mulai terus seger. Wah enak rek. Bisa ngerokok. Alhamdulillah oleh utangan. Wis tangi. Kampret iki. Wah, toko-toko pemain dua pegawaiane. Turu le. Hah? Kok lek mendino carane kaya ngono? Ya lemu awakmu, ha? Lon kebo iku. Lon kebo iku lho, ha? Hah? Turu wae, ha? Ya lek kebo, ha? Lemu payu larang regane, ya lek wong, lemu. Sopo sing doyan? Udah bantai. Ya rokoke lungguh kene lho. Terus lungguh. Aku kuat pegawaiane. Ini iki lho, lek cirine perokok aktif kaya awakmu iki. Apa ngono perokok aktif? Ya ngono, aktif takon ning koncone duwe rokok, njaluk rokok ya awakmu iku. Lek aku ya perokok berat, ha? Ya ngono, berat kate ngekaki model awakmu ngene iki. Tapi ndak jenenge konco nyaro kon. Yo ngono. Ngerti awakmu lek pengangguran ndak duwe duit. Rokok, wis omong tok ae. Endi korek tadi? Temen dah. Iki kok. Ya apa tenan? Hah? Ndak cuman nggawa rokok tapi korek nggawa terus. Modelmu payah. Iya, padha kowe lek tukang las modelmu awakmu koyo ngono kuwi. Lat korek. Loh. Iki kok enteh iki isine. Bocor ta? Loh. Ri, Yo mbo dak ro aku. enggak. Awakmu sing ngombe iki. Iya. Piye rasane? Yo ono yo apa ngono? Rasane beda karo teh biasa. Apa? Aduh. Ya apa jelasno iki yo? Aduh. Kri. Iki dudu teh Kri. Dadi awakmu sing ngentekne iki. Aduh, opo iki? Aduh. Lah iya, iki lho apa kok bulet ae awak wae modele tadi. Ngene masalah Kri. Aku iki sik tas teko umai cuplas ngono lho, ha? Aku kan sambat awakku iki lara kabeh, Kri. Kadar gulaku naik, Kri, ngono. Dadi mbek cuplas iki dikek solusi jare koncone iki
ono sing koyo aku iki kadar gula, jare solusine iku ngombe oyone dhewe, Kri. Lah, terus maksudmu apa? Yo maksudku yo iki isine yo oyo, Kri. Lah, tadi iki oyomu, please. Ala ngoyo maneh aku marine iki.